Jane larane kirimane sapa to iki? Wong larane kudune sak jam 2 jam entek kok anggere entek tukul neh. Wis temu karo Kang Gareng. Ayo arep ngapa? Arep takon apa? Ora takon apa-apa ning. Oh, ya ngono ya. Iya, ora ming kemlintit tok. Ora ming sumbat sembet setahun ora mayang. Ngelmune ya urung sepiro, lakune ya urung sepiro. Ngomah modang medeng kok arep payu. Nanti sore arep ngundang. Ha iya. Yo nembang sing kepenak. Ayo ngaturke tetembangan. Yo saka 1 2 3 4 sing urung ketok maju utawa urung ketok nembang ming iki. Mbak Hana Pertiwi. Oh iya, dienggo permulaan mesti apik. Seragame mau kleru ya. Loro seragame sing kleru. 1 Tiwi, 2 bolot. Iya. Ning trimo ngebut mulih terus. Ha iya wis tekatan, soalnya aku wis membuat ultimatum to. Tidak sinden, tidak piyaga, saiki kleru seragame potong. Lah aku motong sak oke-oke. Bangane engko dhek kaget weruh amplop telus sok. Awak dhewe iki ora mung ngaturake pasugatan kagem sing para lenggah menonton secara live. Iya. Langsung nang papan panggonan kene engko ngaturake tontonan kagem para penonton-penonton sing do wis mapan ana ing streaminge dhewe-dhewe merga wis do kabotan utawa do apa jenenge ngiklasake tuku kuota. Heeh. Kuota, Pak. Hah? Kuota. Aku muni apa? Kuotang. Kupingmu kuwi sing kleru. Aku muni kuota ora nganggo eng. Heeh. Napa, Pak? Mboten napa-napa. Biasane nek medun karo ngegas. Mboten. Niki nglemeske sikil. Napa? Nglemeske sikil. Oh, kok Jenengan nggih seneng to? napa? Jenengan nggih seneng. Wah, abang iki nek tuwa. Oh, tua-tua ning gempi. Menang e. Arep ngeloke lambene sing suwi-suwi lagi bener ngono kowe. Lek ku suwuk ndadak. Edan iki. Jane larane iki kirimane sapa to iki? Wong larane kudune sak jam 2 jam entek kok anggere entek tukul neh. Ya muga-muga iki gawa berkah. Merga sasmita menapa kemawon menika lumantar alam, lumantar hewan. Menika dados kinarya dinek kadang kala piyai sepuh sok ngonceki wah edan dalange bengi iki dirubung larun taun ngarep tanggapane mesti luwih saka taun saiki umpamane ning wong iki ya mingkari gumantung karo pestine ya dikapak-kapakno nek Gusti maringi ya kudu ditampa kanthi ikhlas ewadene ora diparingi ya kudu kanthi ikhlas mboten dados menapa wah ana sing nyurasa meneh ning upama ning penonton ning jaba kono eneng sing piyai sepuh jejere wah iya kae mesti sasmita sing apik ana sing nglori meneh wong tuwa ya wah edan kae mesti kanugrahan ana sing nglori meneh edan kae jan bejo tenan dalange bengi iki ketoke wong akeh banget ana sing elek elek iki mung gaweanku nek ana sing elek matur nuwun.
promosi wisata ingkang katindakan dening Dinas Pariwisata lumantar menipun Bapak Joko Purnomo mapan wonten ing Karebet Pajangan Sendang Sari Bantul mriki sinambi inggih menika mengeti hari jadi Sendang Sari kaping 73. Wah, rumangsaku kok neng Ayu Jawi saben-saben kelurahan saiki lagi doplek 73 tahun semua iso kembar. Ning nek nuwun sewu kabupaten daerah wetan kok wis nganti tekan 800 700 warsa. Ya cara penghitungannya mbok menawa benten menika mboten dados menapa do tetembangan sing kepenak kok ming swara walang ta iki tak mikir-mikir mundur si ana ora iki wonge nek kira-kira ora ana ya wis yo ding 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 doal ya mboten yo di streaming nyatane streaming tak tonton yo isih pira iki penonton wah ayo luwih saka 5.000 wong iki nek dipapanke ning papan kene iki ora muat estu menika mula ya aja do kendho aja do nglukru pokoke digawe pandangane penabuh kanggo memburu ngono kuwi ketok kemruyuk apa lah kuwi terserah sing penting ketok kemruyuk ning nang ya nembang sing kepenak barang ngono ya akeh sing urung diaturi nembang karo ngundang Kang Garing karo ngundang Bagong aku mau sijin karo Pak Edi Gendut 3:30 bar ya Pak siap ndak masalah saka Dinas Pariwisata sing dipasrahi ngurus babayangan nyenengke wae mbok ya mesam rengut pedae apa mbok ya guyu sasane dae apa rencanaku tatapo ing janji aja ewa aja tansah tuwa kadyan aku tansah la ing janji temu karo Kang Garing. Ayo arep ngapa? Arep apa? Arep takon apa? Ora takon apa-apa ning. Iki awake dhewe tinimbalan mene mengeti promosi wisata saka Dinas Pariwisata. Karo Dinas Pantes mahargya ulang tahun Desa Sendang Sari kaping 73. Ha iya. Aku ya wis paham, aku ya wis maca layange kok terus. Ya. Tur iki luar biasa sing menangani wayangan iki panitiane wedo kabeh lho, Ring. Apa iya? Iya. Aku sing ngeterke wedang lanang. Ha iya. Kuwi bojone, garwane melu uyung-uyung anyeng-uyung mergo putrine melu dadi panitia. Oh, ngono ta, Tru? Oh, heeh. Piye kok kabare? Apik. Pangestumu wilujeng. Ya syukur. Iki promosi wisata. Dasare ngene iki nek digawe wisata apik-apik kok, Tru. Ya Puncak Pajangan. Hah? Puncak Pajangan. Iki menang-menang awake dhewe ning dhuwur gunung lho. Masa? Heeh. Kene iki Pajangan iki ya dhuwur gunung ning pegunungan, ora gunung-gunung tenan. Nah iya. Matur sembah nuwun tanpa pindhan karo Pak Joko Purnomo ya, Tru. Ya. Sing isih kepareng percaya karo awake dhewe. Ha iya, ya sak kamat-kamat. Nek jane menjenengane ya mbok menawa wis jeleh, nonton awake dhewe iki jane wis jeleh.
ning gandeng saka dinas pariwisata iki diparing awake dhewe ya awake dhewe ngari manut ayo. Ayo ora gampang kok ya sing jeneng ngayahi jejiban mongko meh saben bengi ta, Truk? Heeh. Mongko etungane piyai sepuh ki nyebutake dalang ki pirang-pirang kudu iso menyakup ya ngelmu, laku, wahyu, payu. Ono hitungane to. Ana kudu dicakup. Ngelmune kudu jembar. Ngelmune wawasane kudu luas. Ngelmu apa wae iki kabeh iso dilebokke ning pedalangan. Oh. Laku, ngelmu ki tanpa laku ora bakal ana gunane apa-apa. Mula nek arep dadi dalang ki sangune ya kudu ngelmune akeh tenan. Oh iya, pertanian ya kudu ngerti. Pendidikan ya kudu ngerti. Lho, ha ta, Tru? Ah iya. Muwi didasari nganggo laku. Nganggo nek wis lakune apik, prihatine apik, tapa bratane becik, mesti terus kedunungan wahyu. Ada? Nek kedunungan wahyu terus terakhir sing kari ngrasake penake ya kuwi payu. Oh iya. Ngono kuwi hitungane. Oh ya ngono ya. Iya ora mung kemlintit tok. Ora mung sumbat sembet setahun ora mayang. Ngelmune ya urung sepiro, lakune ya urung sepiro. Ngomah modang medeng kok arep payu. Nanti sore arep ngundang. Ha iya. Ngelmune kudu jembar, sinartan nganggo laku, terus kowe entuk wayu lagi payu. Nek kedunungan wayu ki sak mubeng mingere, Tru. Wis ta? Iya, wis ta tenan. Kuwi jenenge wong kewahyon iki wis luar biasa pokoke. Iya ya, Reng. Iya. Lah, kaya ngono isane iso kecekel ya nganggo laku ya kudu kebak ngelmu. Anggone wis kewahyon terus mingkari ngrasake le payu. Oh, ngono ya. Iya. Ora kok ujug-ujug terus ya iso kursi nggo nampa tamu. Tamu nagih listrik, Pak. Ha iya, nyatane ya 14 tahun tan menawa sing lingguhi. Kursi dawa. Panjen yo ngono ya. Lho, iki aku nyesep kelmu saka dalang 10, Tru. Wo. Tau mejang kaya ngono kuwi. Tak midhangetake tenan. Wo, ya panjen lakune kudu kaya ngono kuwi ora sembetengan ora biyen-biyen. Ora mung waton-watonan ya. Iya to. Iya. Kabeh pancen kudu laku. Ha iya. Yo sinambi omong-omongan yo karo rengeng-rengeng. Maksude piye? Petruk ngono. Nganggo ngrengeng ngono kuwi. Rengeng tegese ana gamelan wayang, Reng. Ayo ana, kene nontoket wingi sore. Piye maksude? Ayo dadi tuthuk, dadi tembangke tetembangan lelagon tur ana dasare ana sinden. Lho ana sindene barang lho. Ana. Weh, ya ayo dadi tuthuk sindene, Tru. Iya. Tegese diunekke. Heeh. Dadi unekke men nyuwara. Ha iya, sinden kok dituthuk tenan. Nani bojone ora. Sembetengan. Ya gamelane dinyereng ya apik. Dasare ya balungane ya jotos-jotos. Kempule ya kandel, bunange ya wis pecah siji. Heeh. Wis nanggap darno mah mecahke bunang siji. Ha sing nabuh cah mempeng-mempenge tungdang tanung. Aku wis modar kae ngono. Bentet tenan. Ya ora apa-apa. Langsung tak ijolke 3. Weh. Bunang pecah siji tak ijolke 3. Aku bingung e. Ha iya. Ya wis ora apa-apa. Wis bendro mbangane mati kodhok wong mati umuk. Ha iya. Mbuh nyata mbuh ora. Ha iya. Yo nembang sing kepenak. Ayo ngaturke tetembangan. Yo saka 1 2 3 4 sing urung ketok maju utawa urung ketok nembang ming iki. Mbak Hana Pertiwi. Oh iya, dienggo permulaan mesti apik-apik. Seragame mau kleru ya. Loro seragame sing kleru. 1 Tiwi, 2 bolot. Iya. Ning trimo ngebut mulih terus. Ha iya wis tekatan, soalnya aku wis membuat ultimatum to. Tidak sinden, tidak piyaga, saiki kleru seragame potong. Lah aku motong sak oke-oke. Bangane engko dhek kaget weruh amplop telus sok. Allah mulih numpak miyo iki mau. Buantro banget. Iya. Ya ora apa-apa ya wis ben men tanggung jawab. Lah ngono kuwi salasane aku le maca kleru e. Aku le maca ngisore.
ora iso mlebu ngakal. Iya. Ora ketemu alam. Ora ketemu nalar kok alam barang apa. Heeh. Pokoke ora diultimatum. Ayo Wi. Nembang, heeh. Men kepenak disawang jumenengan nduk. Waduh. Ayo. Jumeneng. Heeh. Aja gagas penonton sing nang kene pancen suda akeh. Ning streaming saya tambah. Tambah teles. Heeh. Iya. Awak dhewe iki ora mung ngaturake pasugatan kagem sing para lenggah menonton secara live. Iya. Langsung nang papan panggonan kene ning uga ngaturake tontonan kagem para penonton-penonton sing do wis mapan ana ing streaminge dhewe-dhewe merga wis do kabotan utawa do apa jenenge ngiklasake tuku kuota. Heeh. Kuota, Pak. Hah? Kuota. Aku muni apa? Kuotang. Kupingmu kuwi sing kelar. Aku muni kuota ora nganggo eng. Heeh. Saru. Tembange apa? Kowe ora sak melu-melu cangeme iki juan. Sinden kok melu-melu lek omong ora. Kowe melu-melu omongane sing cah ora ketrima-ketrima kuwi. Kesawaban. Tanggal aku setahun iki jan sepi tenan lho. Aku rumah aku wis didoi masyarakat tenan. Sedulur kowe ora nyambat blas. Ya iya, ya wis ora apa-apa wis jenengke wae. Yo. Ngaturke lagu apa, Mbak Tiwi? Request terkathah ken beksa, Pak. Kowe? Nggih. Kon joget? Nggih. Ya ya ora apa-apa. Kuwi pamundutan request terkathah kuwi. Maksudnya paling akeh kuwi iki pancen do kesengsem neh mumbeksa. Arep beksa apa? Kethek ogleng? Nggih. Hah? Nggih ora. Kethek ogleng wulune ra ana kok kethek ogleng. Maksudnya sandangane sing nganggo wulu iki ora ana. Oh bungke, ayo ora pareng nate. Suwe-suwe kok arep kurang ajar. Yo, joget apa? Sing nganu cendak mawon nggih. Apa? Napa ta? Joget cendak ki engko meng kaya Mbah Waluya kae. Coba ngene dibuang ngono terus rampung ayo aja. Joget ra apa-apa. Rujak jeruk mawon nggih. Rujak jeruk? Nggih. Oh iya, rujak jeruk jogetane piye, Tru? Rujak jeruk ku dadine lempah. Nah suwe bapakne tole wis to nong ning nong ning nong nong ning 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 lho engko kendange alon. Nong ning ning nong ning ning nong nong nudelang tang dung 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 dang tak dang tak dang tak dadadang nang dung tang tomblang ngono kuwi. Dadi wedok lho. Oke, ora apa-apa. Bawane ana sithik. Ya. Ngelaju saka Temanggung. Terke sapa wi bapakmu? Nggih. Endi wong e? Kelidah-keliti. Ngajar. Lah mboten ngertos kok Kon wau. potong wi. Gondrong. Hubungane apa ngerti-ngerti bapakne kon potongi maksudnya piye? Amen ketok besus ngono lho. Gondrong e ning dalang. Ah iya. Wah nek mayang ngelingi ra jamak. Nek omong cepete ra jamak-jamak. Ajeng-ajeng ngene. Rado. Rajang-rajang. Rajang-rajang iris iris. Monggo iki sing urung maju Mbak Ria karo Mbak Iim. Apa sapa kok? Iim. Iin kok Iim ora. Wah, omongane. Daleme kali Persing, kali Gesing. Kali Persing. Ka
tan kendatan. Ya. Tan kendatan Sah cawes. Dengaran tatin melek. Ayo ngomongin batine akeh ngerti. Mugi ya. Mugi kowe iki nek urung mari tenan rasa mangkat sik kuwi. Tipes ta kowe? Nggih. Tipes ki suwe larane iki. Nek arep gampang ditambani cacing runtel. Dinapake. Digodhog kena, digoreng kena, digawe kopi. Wis kuwi buantas. Kowe tuku obat tipes ning nggon dokter-dokter kae dadeke saka cacing, bukan kapsul karo ame ngireng-ireng. Cacing. Nek arep cepet mari ya kelabang. Ya Allah. Kelabang entut dasu kuwi kaya nek tombo kok ngrekoso. Ah, ndane ngeyel kok golek cacing sak akeh-akeh. Bapakmu kena nduk cacing. Nameng klitah-klitih. Duh adahi nggon apa to? Ning pancen nek wong sing ora ngerti jijik medeni ning tenan kuwi aku ora goro. Sing didemek ngruntel ae lho, gedhi-gedhi ae. Kuwi engko diplotot dilangi isine jerone, diplotot rut ngono lemah ilang terus digoreng apa digodhog. Terus dicampurke wedang nek ora tegel dombe. Estu Kenapa kowe Mbak Ria kok njer-njewewek ngono kuwi? Kaya runter weruh cacing. Wah, biasane dinggo dolanane kok. Nek arep mancing barang kae. Ya. Dugi pundi nggih, Pak? Aduh, modal ora kowe. Sone rasa omong-omongan. Rujak iki necer. Rujak iki nacar jaro. Megane ngopo ya kok tipes kok suwe lemari. Penurunan daya tahan tubuh. Wo. Dadi engko lemes kuwi pengembaliannya sangat sulit to. Oh iya. Tambani yo mung cacing kuwi nek demam berdarah jambu kluthuk. Oh. Jambuke dijus kuwi nggo ngumbahke habi. Hadi becak. Aku ngoyak wae kok. Aku radang e. Iya. Ya nenek darah tinggi. Aku di blenderke apa jenenge? Blenderke apa? Apa jenenge? Kaos kaki. Takoni kuwi lho, pace. Pace. Nek dong suruh abang kae, enggak apa-apa iso to. Oh. Nggo mumet ya iso. Enggak apa-apa iso. Ya. Ning layah lambah-lambah. Ngingkuke. Bagong tak anten dasmu lho. Aku ngomong apa aku ora sadar. Ora rupane Parjoko kaya terus arep maclum ngono. Kula Jawa lambak rawe iki ya warning kanggo ayu. Heeh, wis mulai ora gerak-gerak sing werna-werna. Lagi hamil muda. Aku mah mbayangke anake. Tak dongak-dongake turu wombokne. Iya. Lanang ya tiri wombokne, wedok turu wombokne aja pisan-pisan tiru bapakne. Enggak bisa bayangkan aku.
Ya. Nora suwe bapak nedo Ya. lewos teko Ayo sing nembang dikurke, tiwik men joget. Ya. Saka kidul desa kana. Lah. disuwuk ngene wae do gragap. Iki padahal biyen nek cara simbah-simbah biyen nek nembang rujak jeruk isukane ngene iki. Entak nak tang dang ding tak tak dang ding tak ting dang tak ting dang tak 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 tundang tak tak ting. Kliwat reng. Kliwat. Pose nggo endi? Lho. Kliwat kok pose nggo endi ora? Kendhangamu ki kliwat. Wis Mbak Tiwik matur nuwun. Leren tipes soalé. Heeh. Godhoke cacing. Iya. Ayo men mari mburi omahmu ae kebuangan cacing. Heeh. Ya. Ki mau jenengane
Iki sesuk nek ana kon maju nembang rujak jeruk iki sindene loro, Tru. Oh, lha nggo ngopo? Weh, engko nek kepala sama kepala. Sindene adu sirah. Duk. Terus leher. Duk. Perut. Duk. Nek perut mesti lek kena ora perut ya, Tru. Ora. Tendang tenan kok. Tak nganggo sepatu bal sik. Lho. Ning arep nendang tak nganggo sepatu bal ora men moncrot sisan ora. Bocah kok omongane. Dleweran sak penake dhewe. Coba saiki genti Mbak. Iin kok Iin. Monggo katuran jumeneng. Piyai saka Kali Gesing. Ya. Ada lho Tru Kali Gesing. Oh iya dhuwur kono. Dhuwur mendhit kono. Liwat Gua Seplawan. Hah? Gua Seplawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya apik tenan bocah siji iki jan kulino. Ayo omahe gunung dadi nek nyeluk tanggane iki. Lah nggih Ubasita ngeten. Subasita kok Ubasita. Oh, Subasita. Kleru maksud kula nggih ngeten niku wae karepe. Nggih. Wah, renyah kaya bayek. Yo, Mbak Iim. Iin. Heeh, Iin. En. Kepareng arep nyekar menapa? Sampean bebas mawon milih mboten sah. Bebas. Lagu Bata. Lagu Bata sing pipun? Sluku-sluku Bata. Sluku-sluku bathok nika. Dadak dikenake. Kowe iki ora ngerti kok, Dek. Napa? Sluku-sluku Bata. Sluku-sluku Bata. Heeh. Napa? Ayo, Sindra Wela. Lali janjine. Ya. Lali janjine. Belajar bawa Mbak Iin mencari arep kepengin dadi sinden. Bawane sing sampean apal napa? Belok mboten sah, perlu angel-angel ngenten iki mboten dituntut sing angel, dituntut sing ngapal. Angel kok enek kleru malah elek. Apal kae nek apik malah apik. Iya. Lho piye kan? Pripun niku wau? Piye kata-kata Apalo nek elek. Iya, aku lino pidato ya ora paham. Iya, apalo kae nek Elek. apik dadi lan penake. Nah, nganggo penak. Anjra. Wah, iki tau tate ngerti ling gawe aku. Engkang puspi Rebab ya ora apal ki mengeli. Melu munggah. Sekar gedung kongas kandhanya. Terus mawe raras ranane driya bong. Kon dupak bathukmu ya. Iki urung rampung kok. Ampun ngeget-geti to lah. Nggih. Memen.
Dadi mau tembang apa jenenge Gong? Kinanti gugur gunung. Kinanti gugur gunung ki piye? Urung dijenengi nek. Heeh. Mangga lali janjine ya. Engko kek Mbak Ria kek terus seba terus. Ya. Ndak wektune slantek. Mangga. Mboten. Mandeg sik kok ya nggo ngaso barang. Ha iya iya. Nggih. Ngombe-ngombe sike. Mlaku sike. Apa sing gogrok? Tekan iki wae ngene Mbak Tatin. Oh, ngene Tatin kok semono-mono. Kurang gede. Dome. Yo. Lanjut. Wah. Cancane kowe ning ngendi? Kakakmu sajak hatiku sujud karo wanita.
Mbak Iin. Iya wah janjine piye wis diaturake, Gong? Rame gumyak seger. Lali janjine. Lali janjine piye iki meh padha lho, terus jane beda lagu. Wo. Ha to. Nek janjine piye iki lagu. Sing B. Hah? Sing B. Kelas B tutup. Oh, senengane aneh-aneh kok. Monggo gentosan. Mbak Ria. Ya. Diaturake, heeh. Monggo, Mbak. Katuran Jumedul, Jumeneng. Napa, Pak? Mboten napa-napa. Biasane nek medun karo ngegas. Mboten. Niki nglemeske sikil. Napa? Nglemeske sikil. Oh, anggih. Ayo karang timpo sewengi iki sikil ki sok keju-keju lho. Oh, aku ki sok keram sikilku saiki. Sak napa? Keram. Oh. Saben bengi sila terus ngoten iki kadang kala tak anggo slonjor ki kenceng dhewe. Oh. Niku sikile. Sikile jan tenan. Asem tenan. Takon anak kula nek mboten percaya sing lanang. Anggere mboten Anggere kenceng tak kon ngidak-idak mangkel aku. Le, sikile bapak keram le didak-idak terus ilang meneh. Nggih, anggere mboten kancane sing keram niku, Pak. Mboten mung siji niku kancane do sehat-sehat kabeh kok. Tengok-tengok ya ngerti-ngerti. Keram dhewe. Kerame niku. Napa? Kerame niku. Oh, nggih. Tekane niku mendadak. Wah, jan tenan tobanan. Arep tak prisake terus. Iya, ndak ora apik lho, Gong. Keram ngono ki biasane sok aliran darah ora lancar. Ngono lho. Dadi kadang kala nek sikile keram ki tok nggo nekuk terus sewengi nekuk, terus engko le turu kowe ning mobil sikile ketekuk ngono kae iki sikil sok keram dhewe. Ha, apanya? Ana sing ora tau tak teko ya keram terus lho. Pamane apa? Tangan. Oh. Tangan ki iso wae ketekuk mergo lek turu tangane kemlembreh saka ngamben. Du. Sampeyan kok muni duki weruh wae. Sok weruh. Ngomongke tangan kok. Ayo, nembang apa, Mbak? Nggih, wau nggih enten request. Napa? Kembang rawe. Wah, kembang rawe. Ayo niku sampeyan ku tanggung jawab. Slendro iki kudu nganggo bawa. Pokoke kula niku men gampang kok. Angger kula suwuni pambiyantu kudu siap bawa. Ya, apa saja terserah pokoke bawa. Biasane mawon nggih. Napa biasane? Sing lambene abang niku lho. Oh, nggih. Oh, kok Jenengan nggih seneng to? napa? Jenengan nggih seneng. Wah, abang iki nek tuwa. Oh, tuwa-tuwa ning gempi. Nginang e. Iya to wong tuwa ki lambene abang men nginang e. Monggo, Mbak. Sinawang datan boseni. Sinawang katon boseni. Nyawang wong bagus aleman. Pancen sing jeneng wong bagus iki kok ana aleman. Kathah niku. Gaya. Iya, sombong. Jenengan mboten to? Wah, kula niku wis kondang bagus ning Lembah Mana. Oh. Kowe kuwi kok. Oh, lho kepiye to? Rekoso tak lakonane. Napa mboten mesake nek wong wedok nganti rekoso tak lakonane mung perkara kedanan wong bagus ngono. Niku tresno kok ya. Tresno niku abote kaya nyangga dream. Nyangga bumi kok nyangga. Drime sinten? Anggerak
aku entuk nyawang. Oh, piye? Ming paitane ming entuk nyawang lho, ming paitan mata lho. Niku pun mayem kok niku. Wah, wong sing jeneng tresna iso nyawange rasane wis maces. Bruces. Jenengan nggih sok ngraoske ngoten niku. Kula niku wis mungkur saka jagating kaya ngoten niku. Alhamdulillah. Nggih, tenan. Wis pokoke urip kula niku sisa hidup saya itu cuma saya berikan kepada anak dan istri saya. Amin. Disekseni lho, Pak. Sing Lha niki lho. sing ngeceni sapa? Rencang-rencang. Ha niki wis do ngerti watakku. Niku meng do ora kemecap. Upama kemecap ngono omongane mesti telek. Dipaidu mesti. Ana sing muni taek ngono Pak. Ya. Wong bagus lambene abang. Wong bagus lambene. Tukone sabun. Heeh. Lha nggih napa? Men lambene abang dikai odol niku lho anggere arep turu. Men wong ngerokok aduh ngandel ora iki mesti kepik iki. Kok iso anggere tak dumuk tak pindahno kulite mak nyas ngono. Wah, sing blenteng iki sejak. Wah. Mboten manglingi to tapi. Kriki e. Soale mungkin nek anu ngono mesti takon. Membekas. Yen mati aku wis kurup. Yen madang angger tresnaku mbok tampa. Mula ora aneh sing jeneng wong tresna kuwi abote ngungkuli kaya nyangga bumi. Lah wing nyawang karo pokoke ming nyawange wis seneng. Mati wae wis ora apa-apa anggere kresnane ditampa. Piye ning ngrasake ayo. Bareng wis ditampa wis bacut modar. Bacut. Ayo kebacut mati ra apa-apa anggen tresnaku ditampa. Ngono ya gong pancen yo abot tenan. Abot. Abote kaya nyangga trim. Dram ayo. Ayo kembang kacang. Kembang rawe. Kembang rawe. Monggo dados. Lho, digedroke niku joget. Jogete pripun? Sindene ana sing ngaco le gira. Lah ngaco pripun? Kudune iki nek iki oh. Kok kowe kok nek. Kok nyele dhewe. Wah, kaya wong kepejet. Ayo.
kasih. Matur nuwun. Mbak Ria Pamungkas. Iya. Wis kepareng ngaturake, Tru? Iya. Tur wancine wis mepet tenan iki, Reng. Ayo pepet-pepet iki. Heeh. Halo ae. Ndara Janaka wis mudhun saka pertapan Saptawarga sowan eyange ya kuwi. Eyang mul dhuwur. Eyang Saptawarga kuwi eyang Abya. Heeh, biasa. Heeh. Ya disowani yo, Gong ya. Ayo, yo nang yo. Yo. Ndak selak entek wektune, monggo. Janing yaning talaga kati langit mambang pantepasulan upamaneka lintang tulya kusuma yana sumawur gelar pandhan moncar non lir kekonang surem sorotetan padang Kakang Semar kula wonten dawuh Ndara Nala Garing Pitu apa dene Bagong wonten dawuh Den wonten dawuh Ndara wonten pangandika ingkang dawuh Den ngerti yo nggonku sowan ngersak ning Kanjeng Hyang Saptawarga sayekti mun nyuwun daya timbul kekuatan Kakang Semar nggonku bakal sowan ning negoring Pancala lah Pancala enten apa kok sampeyan dadak nyuwun kekiyatanipun ingkang eyang ing Saptawarga. Gajeke Pancala ayem tentrem. Niki kersane pripun? Ngerti yo. Yen to wektu dina iki kondhang ngumandhang jagat nganti keberbeken marang ngumandhanging lelakon ing Pancala. Ya kuwi puturing Pancalat majaning Praman Prabu Drupada. Yayi Wara Sri Kandi. Ingkang karya hujating wong sak jagat mula kuwatir rasane atiku Kakang Semar yen to nganti ana apa-apa ing tumanduk ning negara Pancala dadi kewajibaning Arjuna nggone bakal melu gawe tentrem negara ing Pancala Kakang Badranaya Semareka den prayetna samurires eka balik Oh
Yoni Gandayani Tresnya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti niku apik niku becik nek ngonten ampun nganti kesuwen monggo Gusti kula dherekaken sowan wonten Regaring Pancala Kakang Semar anak Mojo ning Kengkeri Kakang Badranaya Pratara Sang Arjuna Smunya Kang Manungsan Oh